Jalan Sejarah 2026 Randublatung macet ya sekarang. Kalau tidak ada penanganan nih kayak gini aja selamanya ini. Macet total, yes. Kerjaan jadi lambat dan lain-lain. Kayak gini bisa lihat sendiri ya. Jalan Randublatung, Jalan Cepu Randublatung menuju Randublatung. Mulai dari start Yape, Dong Jambu, Dong Glonggong, Tengklek, Kediren, dan sampai Wulung. Menempuh waktu 20 menit sampai 30 menit kalau macet. Soalnya jalannya sempit dan mobil-mobil banyak besar-besar lewat. Apalagi musim hujan, hancur berlubang. Seperti biasa, Blora, Kecamatan Randublatung bosku. Lihat sendiri, berjalan aja cuman 10 ding, 10 jalan mobil aja 10. Nggak bisa banter nubruk ini. Sepilno tanggal 5 Mei 2026. Ndang do komen, ndang do posting kono jalan bosok ae di jarno ae. Jalan bosok momot nyukeri wong ora masuk blas. Delok iki dalan apa ini? Bosok ae dijarno ae. Jemberi ya ndelok dalane dhewe iki jemberi ya. Jemberi ora mlaku yo. Ora kerja. Dalane bosok yo dijarno ae. Bayar pajak yo taat setiap tahun. Dalan bosok nyukri dijarno ae. Delok apa ya peceren. Walah yo kok do randang demo dalan bosok ne bupatine gubernure sapa jane. Iso mergawe apa ora.